Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus pundi kabaripun lari-lari sedaya? Mugi-mugi tetap sehat. Nah, yuk sinau bareng Bu Ririn. Yo dicepake bukumu basa Jawa. Banjur buka bukumu kaca 17 lan 28. Bukalah bukumu halaman 27 dan 28. Rungokno dongeng sapa gawe nganggo. Dengarkan dongeng siapa yang membuat memakai. Ing sawijining dina ana semut ing pinggir kali. Di suatu hari ada semut di pinggir sungai. Semut kuwi pisah karo kanca-kancane. Semut itu berpisah dari teman-temannya. Dheweke mlaku terus ora ngerti yen arep udan. Dia berjalan terus sampai tidak tahu jika akan hujan. Kocapo, ora suwe udane deres. Nah, benarlah, tidak lama hujannya deras. Waktu sing kanggo ngeyop, keli digawa banyu banjir. Batu yang digunakan berteduh hanyut terbawa air banjir. Semut gelagapan ana ing tengah banyu. Semut gelagapan ada di tengah air. Cilik atine semut, kecil hatinya semut. Semut ndonga terus nuwun pitulung Kang Maha Kuwasa. Semut berdoa terus meminta pertolongan yang maha kuasa. Kacarita ora kanyono-nyono, ana manuk teruk mabur ing sadhuwure kali. Tidak disangka-sangka ada burung tekukur terbang di atas sungai. Meruhi semut gelagapan, manuk tuwuh rasa welase. Melihat semut gelagapan, burung tumbuh rasa kasihannya. Dheweke banjur nyucuk godhong ditibake cerak semut. Dia lalu memotong sebuah daun, memakai paruhnya dijatuhkan di dekat semut. Semut age-age marani menek ing dhuwur godhong. Semut dengan segera mendekati naik di atas daun. Ora suwe godhong temangsang ing kayu. Tidak lama daun tersangkut di kayu. Kanthi ati lega, semut mlaku ana ing sadhuwure kayu. Dengan hati lega, semut berjalan ada di atas kayu. Semut selamat kanthi pitulunge Gusti Allah liwat manuk teruk. Semut selamat dengan pertolongan Allah melalui burung tekukur. Semut banjur mlaku munggah ing daratan. Semut lalu berjalan naik di daratan. Dheweke kaget meruhi wong arep bedil manuk teruk. Dia kaget melihat seseorang mau menembak burung tekukur. Semut golek akal carane nulungi si manuk teruk. Semut mencari akal caranya menolong si burung tekukur. Semut banjur nyokot sikile wong kuwi sak rusane. Semut lalu menggigit kaki orang itu sekuatnya. Wong sing jenenge Sronto kuwi banjur krasa gatel. Orang yang namanya Sronto itu lalu merasa gatal. Dheweke wurung anggone bedil manuk teruk. Dia tidak jadi menembak burung tekukur. Manuk teruk mabur selamat. Burung tekukur terbang selamat. Semut seneng atine amarga bisa nyelametake manuk teruk. Semut senang hatinya karena bisa menyelamatkan burung tekukur. Masya Allah ya. Nah, banjur buka bukumu kaca 28 lan 29. Bukalah bukumu halaman 28 dan 29. Ayo nyoba, wangsulana pitakon iki.
Ayo mencoba. Jawablah pertanyaan ini. Semut ngerti apa ora menawa arep udan? Semut tahu tidak jika akan turun hujan? Nah, di situ anak-anak nanti diminta untuk menjawab dengan dua cara. Yang pertama dengan cara ngoko dan satunya dengan cara bahasa krama. Wangsulane, jawabane, yen ngoko, semut ora ngerti menawa arep udan. Nah, ing kalimat utawa ing ukara iku warnane wis macem-macem, ana ijo, abang, biru, ungu lan coklat. Nah, semut warna ijo artine padha karo semut ing ngisor kuwi. Nah, banjur ora ngerti padha artine ing basa krama boten mangertos. Lan sak piturute. Jadi, Ibu membantu untuk menerjemahkan dalam bahasa ngoko, krama, dan juga bahasa Indonesia. Bisa dilihat dari warna tiap katanya. Per kata warnanya berbeda. Jadi, anak-anak bisa sambil belajar menambah kosakata bahasa ngoko kromonya. Yuk, nomor B. Semut bisike ngeyop ana ing ngendi? Semut sebelumnya berteduh di mana? Ana ing ngendi? Ya, betul, wangsulane yen ngoko ana ing watu. Yen krama wonten ing sela. Dalam bahasa Indonesia ada di batu. Nomor C. Semut ana ing tengah banyu kepriye? Semut ada di tengah air, bagaimana keadaannya? Betul, wangsulane yen ngoko semut gelagepan. Yen krama semut gelagepan. Yen bahasa Indonesia semut gelagapan. Nomor D. Semut ndonga marang sapa? Semut berdoa kepada siapa? Wangsulane ngoko. Semut ndonga marang Gusti Allah. Krama. Semut nyuwun dumateng Gusti Allah. Bahasa Indonesia, semut berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dilajengke, sapa sing nulungi semut? Siapa yang menolong semut? Tentu saja jawabannya ya, wangsulane. Yen ngoko sing ngewangi semut yaiku manuk deruk. Ing basa krama ingkang mbiyantu semut inggih menika peksi deruk. Ada ralat ya nak, yang di warna biru itu seharusnya inggih menika. Nah, bahasa Indonesia yang membantu semut yaitu burung tekukur. Nah, banjur bukaan bukumu kaca 34 lan 35. Tondo pitakon. Ini tembung pitakon ono 6. Kata tanya ada 6. Nganggo basa ngoko lan nganggo basa krama. Apa ngoko? Punapa krama? Kanggo nakokake barang, tumindak utawa kedadean. Apa? Untuk menanyakan barang, tindakan atau kejadian. Endi ngoko wonten pundi krama? Kanggo nakokake papan. Di mana untuk menanyakan tempat. Sapa ngoko sinten krama? Kanggo nakokake wong utawa jeneng. Siapa untuk menanyakan orang atau nama. Kepriye ngoko kados pundi krama?
kanggo nakokake kahanan utawa cara. Bagaimana untuk menanyakan keadaan atau cara? Ngopo ngoko wonten punapa krama? Kanggo nakokake tumindak. Mengapa digunakan untuk menanyakan perbuatan? Piro ngoko pinten krama? Kanggo nakokake cacah utawa rega. Berapa digunakan untuk menanyakan jumlah atau harga. Yuk latihan. Isenono nganggo tondo tanya utawa seru ing pungkasane ukara ing ngisor iki. Isilah dengan tanda tanya atau seru di akhir kalimat di bawah ini. 1. Ibu mundhut apa? Ing ukara iku ana tembung apa? Berarti jawabannya betul tanya. Amarga apa iku kalebu tembung pitakon. Anggone dolan karo sapa? Ana ukara ana tembung sapa? Berarti ya betul. 3. Iki caosna gurumu. Betul, ora ana ukara, ora ana tembung pitakon. Nomor 4. Asmane bapakmu sapa? Ana tembung sapa? Betul. Nomor 5. Kepriye anggonmu gawe? Nah, kepriye? Betul. 6. Tulung jupukno ondo. Jawabannya ya. Adimu tukokno buku. Ana tembung pitakon? Boten. Iya. Tamune gawekno unjukan. Ora ana tembung pitakone. Betul. Piro regane sepatumu? Ana tembung pitakon ing ukara iku. Yaiku tembung piro? Ya, betul. 10. Bocah kae saka endi? Bocah kae saka ing endi? Ana tembung pitakon ing endi? Nah, betul. Pasti kuwi ukara pitakon. Nah, bocah-bocah mengko garapen kuis sing linke ana ing WhatsApp grup. Jadi setelah ini kerjakan kuis yang linknya ada di WhatsApp grup kelas. Oke? Nah, matur nuwun saking Bu Ririn. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.